Wong desa iki panganane suket. Marang sehat ndakan kok. Sembuhan kok ne, Bi. Ceritane iki lagi tilik ning sawah karo makku kae. Iki nyuting mamaku ae yo. Nyuting mamaku ngresiki suket. Pirang-pirang minggu atau tindak iki. Lene kate wis perkata mak iki. Kan dhisik. Dudu kan katok wis ngendukan pundul kok. Kok kaya ngene iki. Tego mulih, Mak. Yo, Mak. Ya nek ana awan ngono to ya. Ya. Ngepak sapi. Nek doyan ta ora terdoyan? Amis ya nang. Suasana ning ngalas. Parine wis mulai ning tipe. Sing nimbas terus merkata. Nimbas sudah dhewe iki paling dhisik. Merkata. Nek iki urung apa-apa berarti nek ini gimana? Iki bandana remek kok dhewe kok. Oh, nek ini iki meteng. Heeh. Jerone nek meteng niku terus nek parine lagi anu. Oh, nek ngene iki lagi meteng, dandan meteng. Gek. Koyo ngono kuwi merkata ngono kuwi. Kata iki njuk kembangan. Mong saka kene iki tekan kono kae lur. Kono kae ndek wong liya, ndek Mbah Pur. Mbah Pur legiem. Kayak kene iki kene Mbah Tupan. Nek kene iki kene Mbah Sudarma iso kene iki. Ning Mbah Tupan kono kae berarti. Kono kae ngene Mbah Tupan. Ini Mbah Sudar. Kidul kono kae nek PT. PT ayam. PT ayam lur. Iki gubuk. Gubuk. Apa? Ya kan nek diobatkan nganu gendure tok, ayate wis urip. Apa ayate urip? Apa ayate mati? Wiji-wiji ning ngono kuwi anu. Setengah sasi nek mak ora anu nindaki. Sasi no berarti. Kurang raboke anu. Rabok kompos sing gerane ora ning kok. Ana rumah e. Biasanya pari ini bodoh ngetan kaki gede-gede ini nih, dua-dua ini nih. Sawah ndak lemu-lemu. Biasanya lemu kayak ini, atau biasa nih? Oh, gue suka tau, Mak. Itu kayak pari. Engko pari. Iki lur. Oh iki suket. Oh ya ding. Suket iki.
blusuk-blusuk turut kali turut kali turut tengah sawah. Iki nek wingi ndek wonen nandure pira-pira iki, Mak? Berarti ora kaya sing apa kuwi sing sak sak biji rong biji ngono kuwi. Apa? Berarti pirang panen kan pirang sasi, Mak? Ya palingan sasi loro kuwi bulan terakhir kok. Wis panen. Februari kuwi. Wis panen. Yo wis. Februari paling ya tanggal. Wah, wow. Cepet ta, Mak? Kan wis Desember, ana apa Januari? Saiki wis Januari. Sasi kas tuwa. Lah pari iki nek kari brol ngono iki pirang sasi? Kursi sasi to. Pari iki ya kudu 90 hari, 2 bulan. Wis panen. Yo wis. Dadi telung sasi wis panen. Iki wingi Desember. Nanti Desember. Bolong. Bolong, guys. Didut opo iki ulang niki? Mosok nanti kudune sak mene, Mak. Iki kandhane, Kak. Jali. Mosok ulang nanti dodosi jero nemen iki ngono kuwi. Ki ulane ning kono apa? Mbu. Gede no berarti ulane. Agak kena gede mbien. Ya bolong no. Termasuk ae lho lemu-lemu ya hari ini. Sedulur kita mau tertestikan kini-kini mau tekan-tekan dan kutuk kan salat salat ya tapi nah, misalnya nanti pari ini berang-berang dapur semangat untuk para petani sehat selalu kan rono kae iki pari bibit supati suasana ning alas lur ini ki panas yo sejuk yo piye yo adem yo lur yes dhuwure yo wis ngalas-ngalas kan wit-witan. Kibet kasih ya lagi kembang iki lur. Yes. Suasana ni ning ngeles. Hmm.
Mbah? Iki. Tentri jagung. Ayo sokan jagung nek lho iki wer ngopo-opo suket kaya ngono kuwi so, mapar agar. Luar kuwi dadi suket iki kaya ngono. Nah. Gua apa udah semprot aja. Semprot kan bae. Tos suket iki tapi teman-teman. Oke, banyu, banyu. Nek iso nek sela-sela kayu nek rancak ana. Pasar Mbah. Golek sarapan. Si Mbah. Waktunya kita pulang. Dolan kok terus ngales, Cah. Waktunya kita pulang. Dhuwure nganggo hem, ngisore nganggo dah. Nganggo kolor. Apa, Mak? Armasa sembuan. Wis pamit halo-halo. Ki lur, apa kuwi sembuan? Barang keceng kok dimasak. Apa ngomah nek wis sembuan? Kono kok. Koyong ngene iki to. Iki. Wong desa ora doyan ki apa? Endi Mas sembuane? Oh iki to. Iki jane ambuane ketambune kecing to iki. Duseng iki sing godhong iki. Tapi dimasak enak. Dimasak apa, Mak? Dipanggang. Dipepes. Iki lur. Padahal gur godhong soket ki dadi panganan. Wong desa ki panganane soket. Ora sehat lan kok. Sembuan kok ngene, Bik. Payu kok. Lah kuwi mu 6-6 kuwi. Endi kembang kuwi? Nandur mburi, Mak. Berarti nandur wae, Mak. Lah tak ulurke mbiyen aja. Ki kowe sik sekolah kae nang ulur kok. Nang mburi omah. Dhuwur kuwi ta? Yo. Yo, waktunya kita pulang. Sampai jumpa di rumah. Terima kasih, jangan lupa untuk like, comment dan subscribe. Sukses selalu. Terima kasih. Aduh, tiba. Dadah. Wis menggih-menggih iki. Dolanane turut ngalas. Gula bokoke dalan tuh. Lah kuwi mletre yo. Tiba dadine.